Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manut ae sapane wong karo aiku maca mansurat alam nasrah ing surat alam nasrah. Ganti san, wanduka habis. Maka annama ja'a moko temu kaya-kaya nekani mani ni ing ingsun wa ana utahe ingsun muhtam iku wong kang susah. Fafarroja mung gumbungah noman ani sangka ingsun. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika sapane wong sing gelem maca surat alam nasrah iku lir kadya. Wong sing sowan ring omahku keadaan aku susah terus iso mbungahno aku. Iku sindiran lho iki. Masa ana wong iso mbungahno Kanjeng Nabi? Ya gak mungkin. Kanjeng Nabi itu orang yang sangat mulia di sana. Tapi ana carane kaya apa sampean maca surat alam nasrah. Nek sampean nyenengno Kanjeng Nabi disenengno ka disenengi Kanjeng Nabi. Nek sampean disenengi Kanjeng Nabi disenengi Gusti Allah. Maksude kaya apa? Segala kesusahan, kesusahan, kesusahan bakal sirno gara-gara sampean seneng maca surat alam nasrah la kasodro. Sampe dicontokno susahe Kanjeng Nabi pun ilang apalagi susahnya susah sampean. Dititani wedok-wedok iku besok sampean wis kapan lagi bakal keterjang macam-macam kesusahan-kesusahan kerepotan. Nek sampeane susah, susah perkara apa ya mbuh gak usah kondok-kondok aja lali. Sampean sing seneng maca surat alam nasrah. Wis nek susah, bingung-bingung surat alam nasrah diwaca. Surat alam nasrah nek kanggo ngilangi susah luar biasa iso dadekno bungah sing asale susah malah bungah. Pokoke gunane alam nasrah luar biasa. Di antarane wa manutae sapane wong dawa mah iku terus-terusan man ala kira ati hae ngatasi maca surat alam nasrah. Sopone wong sing gelem terus-terusan maca surat alam nasrah. Dubura sholawati sause saben-saben sembahyang al-khamsi kang limang waktu. Sopone wong sing nalikane saben-saben mari sembahyang limang waktu gelem lengganan maca surat alam nasrah la kasodrok. Yasaro mokong gampang no sopo Allah amrau ing urusan iman. Kaya apa? Khasiate segala urusane akan dipermudah oleh Tuhan. Ayo urusan apa? Gak usah kondo-kondo. Kepengen urusane selesai dan sukses sedoyo ojo lali nek mari sholat limang waktu lengganan maca surat alam nasrah la kasodro. Wa farroja hamau lan bungahaken sapa Allah hamau ing kesusahane man. Sapa wong sing susah kepengin susahe ilang gampang ae carane kaya apa? Nalikane saben mari sembayang ojo lali maca surat alam nasrah. Sopo gak apal surat alam nasrah cah cilik-cilik sapal. Apalno cah ngono-ngono wae wong Jawa gak apal surat nasrah kaya Cina ae. Diling-eling wae pelayep ngene kake wong susah lho. Mergawe tani rugi. Mergawe nok segoro muspro. Iwae entek solare larang bingung bingung
dan bingung. Carane kaya apa ya ngilangno bingung? Eh, balik ndonga ring Gusti Allah. Donga sing paling top untuk ngilangi kebingungan-kebingungan. Maca alam nasroh laka sodrok, niat jaluk ring Gusti Allah supaya bingunge ilang. Engko lak moro-moro Gusti Allah paring mbuh sarana apa ya sing iso nggarai bingunge ilang. Ya macam-macam cara sampai kene ku ngreka lho. Kene kan kepengin ta cah. Supaya pondok-pondok ku iso mergawe. Iki tugasku tekan negara. Sampai Lamongan tak kono nandur pace bareng. Supaya apa? Ya cek oleh sandang pangan. Nyatane sak biyen jare aku dilokno. Mana buktinya? Sapa sing nuku saiki tak walik? Mana buktinya pacemu? Mana tak dolno lho. Sakake pace iso ngedol kene, sampean ndek pace 10 wit iki wis kena digawe buka nek poso. Sayang ta biyen gak nandur kasep. Saiki kene wongku bingung ndolek pace di mana-mana, barange gak ono. Padahal sing nuku ngenteni antri. Oh, biyen dilokno saiki bener Pak Gofur kasep. Jare wong tikung kadung tak ketoki, Pak, salah sampean sendiri. Mulai ketoki. Iku ono ae sing gare Gusti Allah nekakno rezeki, rezeki, rezeki mbok teko ndi mbuh. Bingung-bingung suwe-suwe stres. Nek stres mijetno ya. Kadang-kadang nyancang. Ikulah. Warozako lan paring rizki hu ingman, warozako paring rizki soko Allah hu ingman min khaisulah yahtasib soko sekirani ora kanyono nyono. Apa rizki ya kena, apa man ya kena. Pokoknya wong sing gelem maca surat alam nasroh saben saben mari sholat. Engko moro moro. Lah kok rizki ini teko dewe dewe sing gak kenyono nyono. Wake lho. Rasane sekolah pertanian iku sing iso ndadekno sandang panganku bareng wis lulus oleh insinyur pertanian. Lah kok pleot. Hasilnya teko dodol soto. Ngerti yo biyen kasep. Wakeh lho ngono ku. Ono maneh cah bocah sekolah perhotelan wis kepengin dadi pegawai hotel sampe direwangi belajar bahasa Inggris sampe elek. Bareng wis lulus dadaan dadi bojone wong dol bakso lho. Gak njogo hotel malah njogo warung bakso. Pokoke tekane rezeki gak kenyono-nyono. Kene iso apa tabian nyono. Nek iso tuku montor, iso tuku trek, iso tuku bego, iso tuku sepeda motor gak nyono cah. Biyen aku biyen sekolah sepeda ontel gak duwe. Mlaku ya sekolah ring Kranji iku. Gak sandalan. Sekolah sanawiyah no Kranji kono tahun suwidak loro. Kene wis tahun suwidak pitu lho ana wong iso tuku radio. Aku gawok kok iso tuku radio ya kok ndek dhuwit. Gawok aku. Anake wong bulangan ku anake wong sugih iso tuku radio, aku gawok. Kok ndek dhuwit iso tuku radio. Aja maneh karek tuku tip ya, tambah gawok ben ajaib. Aku ana tahun jaman suwidak songo ana kancaku iso tuku sepeda motor bocah mantren dodol Tegal pawok gaweke cuwah sugih yo kok iso tuku sepeda motor. Karyawan-karyawan tuku ngrasakno karyawan iso tuku kabeh sepeda motor kene. Montore gak kena diitung. Mergo apa? Barokai surat alam nasroh diwaca ae. Lho nyatane treke teko dhewe di keluyuran pinggir dalan. Angger prok trek Sunan Derajat tukone pondok. Duwe sapa pondok di duwe gitu ku treke. Ya oleh mergawe. Wong hasilipun pondok gembayari gurune be gak cukup. Sampe tak pisoi. Ngulang guru dibayari murah-murah. Ganti duwe tak tak pisoi. Sing larang saiki mbayari guru iki. Wong aku gak ngelong-ngelong duwitmu. Lho, kena apa tak kok iso tuku-tuku-tuku padahal biyen ngrasakno kok nek ngipi wae gak iso. Alhamdulillah barokah alam nasroh laka sodrok. Kene biyen ku seneng wiritan jaman sik nok pondok nganggur maca. Sak krungune kupingku tak waca, tak waca, tak mantep-mantepno.
sing wake wiritanku bangsa urusan njuk dhuwit, njuk dhuwit, njuk dhuwit. Kene mulai tahun 2009 wiritan njuk dhuwit. Bangsa sing njuk dhuwit-dhuwit ae. Gak ikhlas Pak ya gak, wong krana Allah campur krana njuk dhuwit tapi lumayan oleh dhuwit malah. Iku namanya moro-moro besok saman oleh duit sing gak kenyono-nyono teko dia mbo teko kono, teko kene, teko kono ono ae duit tekani kok. Wis, iku ping piro gak usah dihitung. Nek iso ping pitu kok pitu, ku pitulung, pitu iku padha karo sindiran. Gusti Allah gawe apa-apa serba pitu, langit lapis pitu. Bumi lapis pitu, Fatihah pitung ayat, dino pitu, swarga lapis pitu, neraka melok-melok lapis pitu, aras lapis pitu, kurang apa? Jadi sindiran pitu long, ini gak ada jumlahnya ping pitu ae. Apa mana campur untuk nganggur, mana wedok-wedok timbang pengangguran, waca ae alam nasroh, niati, njuk duit, besok lah moro-moro suge duit oleh bojo sing, oh pinter mergawe. Terusé dawuh maneh wa manut aisafane wong karo aiku maca mana ing alat nasroh. Dubura kuli salatin sakwise saben-saben sembayang ping pira? Gak pate akeh-akeh ping arba'i namaroh 40 ambalan. Wah, Pak lumayan lah kelenger titik iki. Ben mari sembayang maca surat alam nasroh ping 40. Pirang dino Pak? Gak suwe-suwe. Sab'ata ayamin pitung dino. Mutalali tawaliatin kangen nuli nuli sampean maca alam nasroh ping 40 saben mari salat suwene pitung dino berturut-turut kaya apa miturut dawuh iki diterangno agna moko bakal paling kesugihan lho ing man sapa Allah bila syakin tanpa kemamangan wala syubhatin lan ora bakal syubhat itu meragukan. Yo sampean nek kepane sugih duit besok jangan ragu dan jangan bimbang carane kaya apa sampean tak kongkon rialat suwene pitung dino rialat ora apa yo ndonga ring Gusti Allah sing mantep nek iso nglakoni pitung dino ngene biasa kanggo poso engko dungane wong poso iku mandi dungane poso pitung dino niate apa niat ndonga ring Gusti Allah lah dungane nganggo apa alam nasroh ping pira 40 40 diwaca saben mari salat suwene gak suwe-suwe pitung dino ae nek sampean kurang mantep baleni maneh pitung dino kurang mantep mana baleni mana pitung dino ping telua bukan main hasilnya besok karek nunggu waduh karo saiki nandur nandur klopo pitung tahun kas woh nandur klopo aku nandur klopo setelung dino durung woh ya gak nandur klopo itu nyolong klopo nandur sawo itu tahun piro zamannya Pak Muslimin kalau dibantu itu sawo zaman Pak Muslimin jadi menteri perhutani, menteri perhutani sing bantunan pondok iku Pak Muslimin Nasution, liyane gak ana sing bantu pondok. Omane jaman Gus Dur belas, gak tau pondok sarepes gak tau bantu pondok. Menteri sing paling banyak bantu pondok jaman Pak Habibie. Pak Habibie iku presiden paling bantunan pondok, lain tidak ada. Lah kok ora lah aku ketuane kok tak umumno radio panjene yo. Pokok presiden yang paling akeh bantu pondok zaman Pak Habibie selayang Pak Habibie mek rong tahun Pak Habibie jadi presiden 10 tahun sugih kabeh pondok ya sayang ya mari iku ga ono sing bantu pondok plongak-plongok tok ae teko rene ya gak bantu popo jare dibantu jare sapa omong kosong ndak pernah saya ketuane pondok sak negara ya pondok Hindu Buddha Kristen Islam Muhammadiyah NU ketuane saya kan mbantah ya, aku ketuane ya. Ngomong ya iku paling akeh bantu pondok sing paling sergap zaman Pak Habibie menteri ini jenenge Pak Muslimin Nasution wis paling akeh bantu pondok zaman iku sayang mek sediru pondok sing dibantu pondok sing mau calam nasroh
Saman gak gelem maca. Wis, terus no maneh. Dieling-eling ngono ku kanggo cekelan urip. Wadah keris, ngerti keris ya? Disengker gak oleh giris-iris. Keris jimat barang siji di rumat. Ngopo alam nasroh. Luwe apik jimat alam nasroh ta timbang keris. Nah, teruskan besok. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.